mirsani ngantos dumugi paripurnaning pagelaran sedalu natas. Kula ingkang minangka pangandheliwara nyuwun bilih wonten kelepatan anggen kula matur. Kula ngaturaken matur ngapunten ingkang kathah. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Gece wali gece sadak setan wali kobra wis pirang-pirang dina iki alam prajiman hawane panas Suralaya ketaman goro-goro Lengkeng Mahanani Momo kawat Condra Dimuka Lindu sedina kabeh pitu bleduk mangan lan rengat suning lembuan dini. Dok nalika dina kang kebungkur panjenengan ulun wis nampa pranapurane saka para drobiksa kang mapan ana ing kayuwangan usa Kanggana yen tori kalunggan dina sareng kono titah dewa ingkang salah gawe ana sing dadi gawe para juru trik sandi Mangendra Jawa wektu dina iki putra Banjar Junut anak Sidresa Sona sing aran Dresawa wanita apa ana ing madyaning ana kendha mahana mahanane wektu dina iki kayuwangan hawane panas Suralaya ketaman goro-goro mula kang sapa iku kabeh wektu dina iki kahanane bisa boleh kaya wiyune Suralaya bisa manggih tata dititentrem coba kaya mau pangkutan kuwan orang ngasane kanji ibu batai pamoni kabeh pepenting ana madyaning ana kendrawahana apa sing di panggonake dening bangsa kabeh dikabulake kang kaya mengkono teges kahanan iki bisa boleh kaya ngene marang kang sapa iku para madya bala drobeksa sampai pelayanan klek-klek balongan tandang ayo padha kumpul mantan ini benjenengan ulun para koran sakitran dikesiki praja pasundran rampak juga bulu kumpul ulun hati
Kanjeng Ibu saderengipun kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sungkem pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Bathari. Ya nggih. Jeneng kita ngaturake sembah sungkem pangabekti wis kula tampa pangestunipun Panibu Maracaba muli tampanana ya nggih kala. Inggih Kanjeng Ibu Bathari. Gurawalan berkah pangestu paduka kula pundi wonten Swaga. Gagal ngaken wonten Janggara Meketi Wardaya mugi awimbuwana Brawa Leksana. Prasaja nggih apa wigatine dene wektu dina samengko. Jeneng kita semune ana bapak wigati kang nedya mbok aturake marang panjenengan ulun. Katitik yen to bisa saka krenetra jaiting radyana kang sarta tepune wimbo sajake ana bab wigati. Apa to danane dina dina iki jeneng kita muwon marang Panibu. Waduh Kanjeng Ibu. Sewu lepak mugi diagung pangeksana paduka Kanjeng Ibu Bathari. Ngapuri pirsa bilih dinten samangke wonten kedadosan ingkang sanget nyolawadi. Ngapuri pirsa bilih Suralaya ketaman gara-gara nita reh kagiri-giri. Lindhu sedina ngaping 7 bledhog mangampak umuk arah Candra Dimuka lengat sumuning lembu andini.
wekasan ngorekaken kalungguhaning para drubiksa awit ing Marcapada menika hawane panas Kanjeng Ibu. Manut parapurane juru telik Sandri Mangendrajala mata pitayaning para denawa. Bilih kalenggan dinten samengke putra Ngebang tinetar anak Dursasana ingkang kasihipun Dursala. Oleh kalenggan dinten mangke tarak brata patrap Swadri Maladening wonten medyaning Setra Gandamangit. Pramila Kanjeng Ibu kahanan pengaton kula ngandhadosaken para drubiksa menika hawanipun benter hawanipun panas saking mahing kayuwangan wonten gara-gara. Kanjeng Ibu kersanipun kahanan menika sirat kang sarta manggih tata dadi tentrem pramila dinten samangke paduka Kanjeng Ibu Bathari kula aturi mrepeki papan panggenanipun bocah Gebang tinatar Pundursala kala wau sedyatosipun anggadhahi sedya menapa. Pramila menawi boten namung nyuwun wuduning lintang kaliyan rembulan monggo dipun kagulaken kemawon Ibu. Kagiat risaka pirang linangkul kinam beda-beda serenganing bawana. Serenganing bawana ya sika kang malang ati. Ya pancen kaya mangkono kan. Coba kaya apa tak pepekane papan panggonane bocah Gebang tinatar. Kewektu dina samengko patrap semedi manadining mangun yoga brata medyaning wana kendha wahana. Sawise kaya mengkono bakal tak kabulake apa sing dadi pamintaning bocah Gebang tinatar kuwi mau ngarep kahanan Marcapada iki gabule kaya winguni kok nggih Kanjeng Ibu. Sembah kula ing dhuwure karo buka Kanjeng Ibu Bathari. Sinakono winah yo ing asepi sinimpen teleng ing kagu pamboganing warana ora nyono wae lagi jebul yo temenan wektu dina iki jeneng kita sing
Dursala kang patrap sreti madinding mangun yoga brata ngadyaning wana kene yo nggih. Mongko yen tansah mangkaton gagra kusika sing dadi pekulitanmu tandha yakti. Lamun sejatine manteng sing dadi pangestumu. Manteng sing dadi pangestumu. Wajonggonmu manembah marang panjenengan ulun. Iya. Sadurunge panjenengan ulun ngabulake apa sing dadi pamintanira ya nggih bocah Banjar Junut. Anak Dursasana. Wektu dina iki panjenengan ulun bakal neter sepira sing dadi anteping kaprawiranira. Sadurunge panjenengan ulun wektu dina iki ngabulake apa sing dadi pamintanira coba kaya ngapa. Tak todi luwih dhisik kira-kira sentosa lair lawan batinmu apa ora. Kira-kira nggonmu manembah marang panjenengan ulun kuwi menawa kandas lair sing batin apa ora kanggil coba kaya ngapa. Aja kaget yo nggih Dursala iki panjenengan ulun kene yang sing bakal nodhe marang kaprawiranmu yo nggih.
Ngutani arong-arong kendan wingawi ya kendan wingawi ya mulak sawata sukamu Wong teteh wengkol lodro ora to mengkonggel putuku sing paling bagus dhewe sing paling tak tresnani Dursala aja kaget iki satelenipun ingkang membo warna dadi sadulata macan kang gedhe sak jaran teji nggih Duringgih Kanjeng Hyang yektosipun radi kagiat raos sing manah kula boten nginten datar pisan jebul sardula kala wau silih warna saking paduka Kanjeng Hyang Bathari Pramandi kepareng ingkang wayah kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti tandha pengajian kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bathari Durga ya nggih jeneng kita ngaturaken sembah sungkem pangabekti Waswantampa pangestu kumara gage tampan ana ya nggih Dursala inggih Kanjeng Hyang Gurawalan berkah pangestu paduka kula pundi wonten mastaka kakalungaken wonten Jagara Keteng Nardaya mugi ambiwana bawa laksana. Kene yo nggih apa to darunane dina wektu dina samengko jeneng kita. Mem tetapa namadyaning warna rasa kira satemah mahanane marcapada hangane panas. Suralaya ketaman gara-gara sumarang mbah dening para Wadyabala dina wektu dina sangka padha sambanan sebut amarga wektu dina iki para Wadyabala drobeksa padha ora kuat merga dina iki alam prajiman hawange benter tumuli para gagem maturaken kongsi pratite sapa to darnane dina wektu dina samengko jeneng kita mbok rewangi nganti patrap semedi maladening mongko suwene iki tak etawa telung candra tegese telung sasi iki yo nggih kula bocah bagus Dursala waduh Kanjeng Hyang prasajan kemawon garis ures blaku tang terus terang rikalenggan dinten mangke kula kepengin anggadhahi daya katiasan ingkang sanget pinanggung kula kepengin
anggadhahi Aji Candra Warayan ingkang satuhuh sakaning jagat. Awit manut dawuh sampun kula tampi Aji Candra Warayan kula wau panjen kadhiasan utawi kasekten ingkang ngedap-ngedapi. Wonten paribasan ditamakake gunung bisa jugra segara asat. Lemah bengkah yen tiba dadane manungsa tanpa badhe lebur tanpa dadi. Menika panyuwunan kula ingkang angka sepisan. Lajeng panyuwunan kula utawi pamurtah kula ingkang angka kalih. Kula sasampunipun gadhuh wujuding Aji Candra Warayan. Kula kepengin ngetingalaken dharma bekti kula dhumateng pepundhen kula para sapa Kurawa. Awit wiwit kunca ngantos gelem wiwit jabang ngantos jebuke crapang. Kula dereng nate ketingalaken dharma bekti. Sasampunipun kula sambada ngetingalaken dharma bekti mboten wonten sanes gegayuhan kula. Benjang menawi rambining Bratayuda Jaya pinangun kula ingkang kawisuda minangka dados senopati manggalaning jurit. Kula ingkang kawisuda minangka dados senopati perang rambining Prang Suci Bratayuda Jaya pinangun kula. Nuwun sewu Yai. Kinten-kinten eyang bathari menapa kasdu paduka menapa purna mejang wujuding Aji Candra Warayan paring wisik dhumateng ingkang wayah kula Pandurasala Hyang. Kagyatri sangka pirang uring nanggul kinempet johon beda sangret baning bawana. Susang naning bawana ya situ kang malayati. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Maestungara. Wiwit para madya nganti tumeka Wasana tatas titik sing dadi gunem Dimaya ora ana kang kecicir. Yang pancen kaya mengkono wektu dina sampeyan tumuli bakal tak kabulake apa sing dadi pamintanira ya nggih kula Sidasala. Lha kuwi kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan Jerdasuki mawa biya. Apa sing dadi setiamu bakal tak pinangkane kudu gelem mujuti syarat lan sranane apa sing dadi bebanane kira-kira kowe bisa mujuti apa ora nggih kula bocah bagus. Duning nggih Yang selak dereng kinantem sisen mbok bilih kelampahan. Lajeng syarat lan srananipun menapa? Senadyan ingkang wayah kula kadhawan munggah gunung mudhun jurang manjing geni patumangan boten badhe suwuling prentah. Menapa srananipun, menapa syaratipun, menapa pitumbasanipun. Ngene yo nggih kula. Pitukane mono ora gampang kepora bot sanggane. Awit wektu dina iki jeneng kita nyuwun marang Rajane Gandharwa utawa kowe duwe perjanjian karo bangsane lembut. Ingkang angka sepisan kowe kudu ngejak sakake janong manungsa kabeh muja lan nyembah marang panjenengan ulun. Dene iki angka 2. Sawise Aji Candra Warayan tak paringake marang jeneng kita. Kowe kudu kowe bakal dibiyantu dening wujuding jim setan priprayangan engklek-engklek balongan tanda. Kula kang sapa iku kowe duweni kewajiban ngopeni marang bangsa lembut saben dinane utawa kudu asok caos dahar lan tumbang supaya Aji Candra Warayan bisa langgeng mancing ana jroning anggan uyun kira bocah bagus Sidasala. Dene kang geneping angka 3 besok yen wis temekaning pati sok memu bakal bali ana ngarsane ngayunan. Kowe bakal dadi wadya balaku minangka dadi jangkeping bajul barat. Yang telung perkara iki salah iki mbok tindang nganti berleng becik.
ora sing ngenteni besok-besok wektu dina iki bakal tak wisih wujude ngaji candra warayang yo nggih kula bocah bagus